Iya, Durna ora wani gelut gunakake Kartomarma. Apa dikira Bagong ora duwe jago? Lho, kowe ngurung jago piring kuning. Ayo ndi? Jagone Semar kaya ngapa? Oke. Enteni kene. Kowe kok mateng-tengok nang kene. Lah aku durung kon rono kok. Ayo rono. Lho ora bosok anu mriko. Tau nek nggo jago malah lenggahan mimik tes. Apa? Tes. Oh, kapok ora. Ki, Mike Tyson. Sekali pukul modar mungsuhe. Loh, iki kaya Antasena. Oh, Mbah. Aku ora trimo harus simbah Durna. Sing agar-agari kakene Semar nganggo curiga. Kuwi ngagar-agari ngau pusaka nganti kakene Semar njlungkup saka dampar. Saka papan pelenggan nganti nangis apa kaya ngono iki pakardine wong tuwa wajib diajeni. Lho sapa kowe? Lho ora ana wong ngapa-ngapa. Semar ki ora ngapa-ngapa kok. Wes ora ngaku kowe iki saksi mata mangsane Semar tok agar-agare nganggo pusaka nganti Semar drungop ngene nganti mripate ditutupi siji. Ora ana wong tumindak kaya ngono kuwi. Tuthuk modar kowe. Den yakin kula ora ngapusi. Kose. Wis sadurunge dadi perang janjane sing bener sing endi? Aku sing bener. Apa sampean ora percaya karo aku? Sampean weruh dhewe to posisine Semar kondisine kaya ngoten iki. Oh. Lah, berarti bener. Apa kaya ngono ki wong tuwa? Antasena. Aku ki pendhita Antasena. Aku ki ora tau goro karo sapa-sapa. Aku ki Brahmana. Mune wae kowe. Ora goro karo sapa-sapa. Buktine, Truk. Ngopo? Ya kowe mau ora to? Durna gawa drei. Keris kok drei. Heeh, keris. Semar diagar-agari nganti tiba saka anu kursi mau ya, Truk. Truk. Ora muni, aku weruh dhewe. Niku Petra weruh dhewe. Keparat Kurawa ora minggir aja klaudha aku sing bakal nglegandang Parasata Kurawa. Iki merganing patimu. Dadi wisan. Ayo minggir, ayo minggir.